pripun? Oh, sias pesen masker niki nggih. Tunggal kerdus mawon. Oh, nggih, siap panten nggih, Mas. Nggih. Wes yo. Wes iki jam piro ki malah sik kon ngeterke ora teko-teko ki jan. Wis. Jok. Iki jam piro iki? Aku telat. Ana pesenan. Endi? Kuwi sak kerdus ae gawa nang mobil. Ya. Namanya dusing kok. Yo. Kok kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak riwangi bendina nyambut gawe rekoso nanging nyatane ra sepira rekoso tenan nang urip iki bule awah. Wih, ana mobil apik liwat iki mobil sapa ya? Kayak kenal aku. Sik, Mas. Sono ketoke ana koncoku. Aku kenal Rosek Mantul ke. Mari sik. Mari sik. Tiba. Iki kes tiba. Jan kowe iki piye to iki ra ditulungi barang ki ya? Ora tak tulungi apa bebas? Tiba. Ya Allah malah nibo-nibo to iki. Kowe to, Mas? Suara ketemu kok ya salah. Kene. Suara ketemu. Kabare, Mas? Ronaldo iki tenanan bisa iki kowe dadi kok ngene. Pak Diwen kae. Ya Allah tumpakane mobil apik banget kono iki. Kok iso iki? Saiki kowe kok dadi kok ngene iki kepiye, Jal? Kowe ngerti to? Moto apik, Mas. Kowe dadi macul ngene iki kepiye teh? Kowe ngerti aku mbiyen kerja ning pabrik kae. Genah aku mbiyen genah saiki aku mbiyen ki wong kere. Pabrikku ki tutup. Aku mbiyen wong kere saiki dadi juga kok kowe mbiyen wong sugih mah dadi kere iki yo kepiye? Ya wolak-walike jaman kuwi mau, Mas. Corona kuwi mau gara-gara iki. Iki korban corona iki aku. Alah, saiki wis resah mikir corona teko mbut gawe sik. Temenan sesuk corona migah dhewe. Ah, sampean kok iso sugih ngene iki piye ceritane, Mas? Ambiyen sampean ki turu dodolan masker aku tekon wae pegal lho men sampean iki sasate iki. Raine jelei, ledis kae mbiyen. Ya aku saiki dadi dodolan masker. Aku iki pirang-pirang bok tak setorke tekan luar negeri barang Mas. Apa sih nimbuni masker kae sampean berarti? Oh, Mas. Ya Allah. Muga-muga diampuni, Mas. Apapun mereka bilang aku sangat belum masih tetap semangat lawan
kuwi mau ceritane iki. Nggih, Mas. Yo piye? Sampeyan kudu semangat menjalani hidup ora oleh. Di ngapura ya Mas iki nampa telepon orderan nggih. Monggo. Halo? Oke, pesan pinten iki? Oh, nggih 3 kerdus nggih. Nggih, kula nganu siap merapat teng mriku. Nggih, matur nuwun. Mas, di ngapunten kula tak terusan riyen. Muga-muga tambah sukses. Nggih. Tambah selalu nggih. Nggih. Jenengan nggih. Nggih. Pun matur nuwun. Dan balik, Mas. Kita lanjut antar masker 3 kerdus. Oke. Diobene iki, Pak. Obene. Jalo. Ah, ente. Masuk dulu. Masuk pasrah iki. Ah, iki. Ayo saya kok deket bae. Apa iki? Ayo deket bae. Iki kan ora yo deket bae. Apa ta kuwi? Sama ta? Yo. Kok. Deket bae. Wis sama kuwi. Bukan. Kancaku nganu biyen iki. Iya. Wes derek. Piye kabare, Mas? Apa iki? Iki kebiyen kowe sedong ngene iki bae. Iya, bane saya kurang. Wes Mas, saiki tinggalne kok ngono ki ben iso kaya aku. Iki paling dikae kudu. Heeh. Saiki dadi kaya ngene iki. Kowe iki saiki meng ngombe ngono ki ora ana gunane. Mending awake dhewe saiki mending joget. Apapun saya hilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang. Gawangnya aku tak pernah joget. Jalanku pandang, apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, karena yang ku pandang. Semangat lawan corona, jangan mau kalah sama corona, oke? Oh, ini mah video. Ayo. Apapun mereka bilang, tekadku